Sekor Gadung Indonesia. Satu tembang Katur Mas Edi Kesis, Mas Kaji Lombok Joke, Pak Giring yang selalu hadir di mana SGI pentas di tempat manapun. Ayo Jo. Nggih, wilujeng dalu Mbak Sulis Sinten sing Eva. ngersakne kopi jahe niki? Niki wonten para sepuh ingkang lenggah wonten ing Kambingan. Nggih. Bawa Pak niki Pak. Nggih, bawa. Wah, Sulis ketok lelang sih remasaku gawe klambi anyar. Pipit rada kaya sarung klambine. Kegeden nika. Lah niki nak pas limbuk kalih cangik to, Pak. Iya. Nggih. Limbuke anu kegeden. Mulane lek klambine anyar ki ndak harus langsung dipakai, jeda 1 malam dibenahi dulu.
terus dipakai sesuke. Niki bawa, Pak. Yo, rasane ben balik dhisik nduk. Nggih, Coba kaya ngapa? sinom grandel nggih, Pak. Sinom grandel, heeh. Nggih. Manismu Ayo. kang nguji. Ayo, Bu. Iya, Mak. Suarane gerok dasare ki mau pancen ya watuk wis pirang-pirang dina angger lekas pulih karo ibumu digekne es tak ombe enak ya ger Nggih. Jenengan watuk. watuk Pipit ya rada gerok to, Pit. Nggih, watuk. Kakan nek mung guluk kan. Nggih. Agawe ruciting Nggih, salah, Mbak, salah nggih. Ngapunten. lara Lara apa? Nggih kualik kula wau. Apa lara? Nggih. apa lara kang sinadya Ngapunten. Mbak Sulis Mbak Pipit Mbak Sulis ibarat wong numpak aku perahu, Pak, numpak perahu. sik to aja kesusu nyalahke aku mau Kok jenengan numpak aku lho, Pak? lah iya numpak Lho jenengan numpak aku lho, Pak. heeh Lho kok oh. Sing bener niku numpak perahu kalih aku. nah Nggih. sip B Telo, telo. Nah, nggih niki pripun Pak Lurah? Ajeng numpak aku, Pak. ning jo saiki lho Nah, kapan? ya Pak. monggo lan bagus Tanpa Kur bagus monggo tembangipun kopi jahe dados
bablas nonyang gedung Mas. Mbak Kunjung, Mbak Lilis, uga Mbak Diah sing kepareng jumeneng.